galengan lho kae batinku nggowo pacul kae ngetan lho kok malah bungkrum lho kok besi galengan. Terus panas tekan lho udah. Lah iki nek waras ngono tapi nek Mboten gadah riwayat niku Asma. Boten. Mboten gadah. Boten. Itu sejak kapan niku jenengan ngoten? Niku nggih nganu gadah putra setunggal kasihan. Ajane gak ada hubungan ambek putra ya. Pripun? Mboten nonton hubungane. Oh nggih, lha pas gadah putra setunggal niku matur niku lho. Apa kok sesek kula kan ngoten. Nggih. Niku anu napa? Wonten lendire ngoten lho, Pak niku napa jenenge niku nek medal saged ical. Niku pun boten anu, boten sesek ngoten lho. Jenengan gadah lampahan nopo? Pripun? Gadah lampahan nopo jenengan? Kula napa namung niku namung mau selawat niku. Sejak saderenge gadah yoga pun mau selawat. Nggih. Tapi mane ngeten niku dalam sekolah niku nggih kula ngeten. Mas napa istighfar kali selawat. Tapi mboten kula ngeten. Kok aku maca istighfar kok rumasaku wong ngasih kula niku kados sadis ngoten lho. Batin kula iki kayaknya apa padahal maca istighfar kan sae to. Nah niku terus kula niku aduh lah kok ngeten terus kula kan nggih terus pun dangu terakhir kula anu apa jenenge matur-matur sakit wangu nggih mboten terus saras boten terus kula niku nggih mboten maos kula. Teng pundi istighfar ini? Niku saking anu Pak Guru. Pak Guru napa? Pak Guru anu teng ngucal ngoten niku. Maksudnya Pak Mucal teng sekolah ngoten niku lho, Pak. Berarti kat dengan tas 6. Nggih. Oh niku. Nggih. Masih istighfar niku. Nggih. Lah niku tujuane jenengan apa? Nggih. Mbok nggih pokoke namung nggih maos terus napa sing dikarepne anu cepet kabulaken ngoten. Kan nggih bertolak belakang kalih niku napa niku makna dari istighfar sendiri. Oh ngoten nggih. Nggih. Oh. Kan gak sesuai niku. Nggih. Istighfar niki napa? Kula tanglet. Napa istighfar? Nggih. Nggih, kula mastane nggih nyuwun ngapunten kalih sing aos. Nggih. Tapi kok jenengan wau matur ngoten? Ampreh napa wau? Nggih. Lah niku sesuai mboten? Nggih, mboten sesuai. Nah, sehingga nek mboten sesuai sing ngoten niku wau kan Nggih. tetep jenengan lampahi dan niku sing mengke timbul khotam. Oh, ngoten. Nggih. Nggih. Timbul khotam jenengan tanpa disadari. Nggih. Sehingga khotam niki manjing jenengan. Kaya dene maca istighfar sing kaya ngono iku wis pun kode. Kaya kan teleponan punan. Nggih. Kok tangan jenengan nalikane niku krasa mboten? Krasane ngeten, pas maca istighfar iki enek krasa apa? Lagak hawa adem ya hawa anget agak kerenyeng-kerenyeng ning awake ngoten. Nggih. Dengar ngoten. Nggih. Krasa ngoten mboten ya? Nggih, kraos. Nah, Tapi manten-manten kula asal anu saking Pak Yai Bedowi saking pundi niku Dosari. Rumen kan nggih napa pertombo mriku kula niku terus kan maos ya latif istighfar kali selawat. lah karepe dem napa? Nggih karepe nggih cara nggih niku wau apa sing dikarepe ane keturutan ngoten saja ngono nggih wonten niku napa. Ya alhamdulillah kan pun keturutan ya niki. Iya dah. Lah nggih pun keturutan ping kalih. Ki ambek pun dugi, ki ambek pun manjing ten rokan jenengan kan pun keturutan.
Sehingga ki ambek kan ngewangi jenengan mungkin nyambut gawe ini. Ya kan ngoten. Nggih. Sehingga dadekne nyambut gawe ini lancar. Nggih. Kan ngoten. Nggih. Jadi diseni terus nih awake jenengan. Nggih, niku. Sing namung napa mau selawat niku. Nah, wau kan terus sinten ku wau Istighfar. kale Pak. ijazahan saking pundi wau? Nggih, saking Josari. Josari niku Nggih. wau. Ya cara niki selawat niki namung anu napa? Nggih. Ya kula waos namung selawat tapi istighfar kali anu mboten. Dan jenengan samerep selawat e. Nggih. Napa? Damel napa? Napa? Nggih, cara selawat nggih rumah kula nggih. Nggih niku kesane ayem tentrem ngoten Mas. Dan wonten niku pun ayam mboten? Nggih dereng terus karo. Ayam. Ya wancine mboten enak blas mboten ayam. Saya kan salah alamat kan nek ngono. Nggih, nggih. Pengadik Imam maca sholat kan minangka syukur kalih Kanjeng Nabi. Dinapa ki ambake kan wis nggawa Nggih. lampu kanggo nawete mlaku. Lah ngoten. Nggih. Sehingga kalih sholawat kan imbal balike Kanjeng Nggih. Nabi ki mengke lampu nawete iki mang carane syukur nek Kanjeng matur suwune kalih maca sholawat. Lah niku sehingga mboten wonten embel-embel ben ayem ben tenang mboten wonten. Nggih. Lah sing dadekne salah kan kok iki mang Nggih. sehingga nimbulne khotam iki. Kenapa? Wong ayam niki nggih nek khotame, Nggih. wong tenang nggih nek khotame. Wonten. Nggih, nggih. Lah nek niki mang keadaan sing kaya ngono ndadekne bener iki tenang, tapi kadang muring-muring, wis banter iki. Nggih. Kan ngoten. Nggih. Gak ngontrol kadang muring-muring. Nggih. Sehingga titik muring-muring. Nah, biasanya ngoten. Nggih. Nek khotame. Jenengan ngoten mboten nganglet. Ya nek mboten apa-apa. Nek sering muring-muring nggih, patere ngoten nggih. Ya karena kan balik meneh awake dhewe kudu memahami apa sing diwacane awake dhewe, mungkin sholawate, istighfare, Nggih. kaya dene ya latif kan. Kudu ngerti. Nggih. Nek gak ngerti dadine kaya ngono ngundang, Nggih, nggih. ngundang. Nggih. Nah niki kula wangsul enten jenengan malih. Jenengan kan nggih ibaratnya nggih pun diijazahi kalih guru jenengan sing ngoten niku wau. Iki wujude sholawat atau istighfar atau ya latif niku wau. Nggih. Kono nggih pun manjing teng jenengan tekse manjingipun mlebet ten roko jenengan. Nggih. Mlebet sisi jenengan. Nggih. Sebab ki ambek kan yo manggon ning dodone kono, yo manggon ning liyane kan ngoten. Nggih. Sen dadekne apa iki ngarani mungkin paru-paru nadi ki ada tekanan, Nggih. ketekan aku niki Mang. Nggih. Saking okene sing mlebu lah kan ngoten. Nggih. Ya ditokne mawon ta. Nggih. Lah ikhlas napa mboten ditokne jenengan? Ikhlas kok. Tenane. Nah itu. Apa kesibukan itu? Sakit. Napa? Saras ayam tentrem mboten. Tapi sesuk awakmu nek awakmu sehat, enggak balik ke sawah. Datang gawe mawon. Nggih nek jenengan purun sementara niku mboten sang amal napa-napa. Oh, ngoten. Nggih. Nggih. Karena jenengan kan dereng paham apa sing jenengan amali. Nggih. Nun sewu kan kita enggak apa jenenge enggak mengklaim itu salah ki enggak, cuma kita sendiri yang kurang. Nggih. Bukan kita menyalahkan orang enggak. Nggih. Kita yang kurang paham. Nggih. Ya mungkin nek kata jenengan supaya paham ning wiritan jenengan. Nggih. Nggih kados Pak Zainul apa? Ngopi lho ngoten. Nggih. Kopi ini. Pun kelas niku khotam jenengan sing ngrencangin jenengan nyambut gawe sing menakne sampeyan lho. Nggih. Sing kaya napa nyambut gawe jenengan? Nggih, teng saben. Sing dadi kekuatane nek kon iki mang. Nggih.
purun niku dilepas niku. Nggih ngono apa? Kok mboten napa-napa ta? Asal apa mboten? Angsal mawon. Ikhlas. Ikhlas. Nggih. Nah, pun ikhlas sing ngoten niku mangke kan resiko tanggung kiambak lho nggih. Kadung ikhlas. Ribut dah saya mikir-mikir. Lah mboten Boten. apa-apa. Nek pun ikhlas nggih. Pundi astane jenengan. Jadi sedayane sing ngati jenengan amale Nggih. gitu. Nggih. Niki istighfar, apa sholawat, apa ya latif apa malih? Ya latih bandengnya apa? Ya Latif nggih, ya Latif Apa nek? terus istighfar, sholawat niku. Terus lindune Terus niki wingi di niku napa? Napa ngaranne? Ya Rahman ya Rahim. Terus kalih kalian apa? niku sing damel salat napa? Rabbi firli warhamni wajiburi niku. Berarti cek kurang aja jenengan. Dan sholat pun wong terus cek kurang. Cek kurang. Berarti nalikane sholat jenengan kan gak yakin. Gitu. Gak yakin. Dan niki kan wong kaping seksi ini kula nggih seksi kados kanjeng ijazah karo jenengan kita seksi kabeh. Kenapa wonten khotam-khotam sing mancing dari jenengan sinten dodho jenengan sing mancing temen niku mlebet ana ing daging jenengan, ning getih jenengan, ning balunge jenengan, ning sumsum jenengan temen niku wau sing temen niku saged pengaruh ten rokone jenengan. Ning jenengan wau kan ngipun ngizini nek sekabehane nggih dilepas. Nggih. Kesane ki ambake bali ana ing alami, bali ana ing lingkaran. Nggih. Sing kan mangke mboten wonten hubungan malih kalian jenengan. Nggih. Nggih. Saestu nggih. Nggih, saya. Pun monggo jenengan satu 3 kali. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Shalawat Allah wasallam Muhammad 3 kali. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kotek-kotek kita jenengan. Nggih ta? Nggih. Nah nggih. Kotek-kotek tangan. Dipun dodho ning jenengan. Nggih, aduh, longgar. Adi longgar. Nggih. Kebuk jenengan iki. Oh, Kapan khotam. nggih nggih. Kalau di riset. Malah Tidak malah beres ya. lemot. Kedae kan kula jenengan istighfar utawa sholawat atau ya latif. Nggih. Lah kedae iki ilang awake dhewe. Nggih. Nyapa iki mang dadi wujud rasa sing kaya ngono. Karena bebarengan ambek karep Nggih. gitu. Nggih. Sampeyan karepe tenang, karepe ayem Nggih. kan kan. Pemenang hubungannya nyambut gawe kemale ngono. Nggih. Nyambut gawe. Nggih. Lah iki sing kurang pas tekan nek kon iki mang. Nggih nggih. Katae kan zikire awake iki mang wujud syukur ning Gustine. Nggih. Zikir iki mang aja ngantek dadi penghalangi awake iki mang usul ning Gustine. Nggih. Ya selama ini kan dadi penghalang. Nggih. Karena adik mang enek karep sing kaya ngono. Nggih.
awet iki jenenge ayam ni kanggonan, Pak. Nggih. Susah ya kanggonan, seneng ya kanggonan. Nggih. Dadi kanggonan kabeh niku niki mang bisa dijaluk niku pun wonten. Nggih, nggih. Dina padiki mangucap ya latif minangka iki wujud syukur ning Gusti Allah niku mujine. Nggih. Sehingga iki mang gak dibarengi ambek nafsune awake dhewe. Nggih, nggih. Kaya ben ngene ben hilangkan. Nggih. Kenyataane ngoten mboten. Nggih. Tegese ayam mboten. Kan mboten. Nggih. Tenang mboten. Nggih. Mboten. Sehingga iki tak gawe tenang kok gak iso tenang, golek meneh kok gak iso tenang, gak iso tenang, gak iso tenang, gak iso tenang kan. Numpuk-numpuk niku ten awake niki. Nggih, nggih. Sehingga kata jenengan iku samale lho iki pun jenengan pun nampi niku. Nggih. Pun nampi. Jenengan muni nggih tok niki pun nampi niku pun jawaban. Bukan kantor napa niku ngamali mawon. Nah, temen iku anak adi yo kudu sing ati-ati banget nalikane nglakoni apa ae kudu ngerti maksud iki mang apa. Nggih, nggih. Di samping ngerti maksud iki mang artine iki mang apa. Nek kan ngoten. Nggih. Lha iki yo bendina nek sak nalikane serat ya wonten napa iki bacaan apa? Surat Subhana rabbiyal. Oh, kok cuman Rabbik Rabbil firli firli wa tamni. aja purni Nggih. kan nek kono. Nggih. Berarti nek kono salate awake dhewe batal nek kono. Lha karena apa? Gak percaya neh. Heeh. Wis diucapne saben 5 wektu diucapne. Kok gak percaya? Lah karena apa nalikane awake iki nglakoni ibadah iki wujude salat. Iki awake iki mang jagonan langsung kali Gusti Allah. Nggih. Kan ngoten. Nggih. Jagongan. Nah kono-kono iki mang nalikane jagongan iki mang gak aro. Nalikane jagongan iki mang yo ora paham ning kono. Ya gak ngerti nek kono. Sehingga apa? Iki mang wis tak ngamali iki mang ben kan ngono. Nggih. Padahal iki mang Allah mangfirli apa? Rabbil firli warahlu. Iki kan ucapan sing kaya ngene iki wujud syukur awake dhewe marang Gusti Allah. Nggih. Karena apa? Niku pun wonten sedaya ten awake dhewe. Nggih. Pun wonten. Nggih. Sehingga ucapan nalikane iki mang salat iki wujud syukur, wujud syukur, wujud syukur. Ternyata panggah ngoten jenengan. Nggih ta? Nah, tambah awake tambah remek iki. Lah piye dikek beban bareng atek kuru awake. Antes guru gitu. Nah, iku dilepas karepe sampean. Nggih. Wae kerja ya kerja, Nggih. dan wae ngopi ya ngopi. Dadi engko ade iki mlaku wis gak enek tekanan meneh. Nggih. Baik wae wiritan, apa sih mau wirid ben tenang kan. Ya ora ngono, ternyata sampean di ora tenang. Dadi aja digoleki tenang iki, Mang. Tenang wis ning awake dhewe, ayam wis ning awake dhewe. Lah muncul nek iki mang sesuai ambek keadaan sing dihadapi. Nggih. Kan ngoten. Nggih. Sesuai mengke. Aja diharap-harap iku panggah muncul. Nggih. Adik emang gembira yang koyo panggah muncul, sedih panggah muncul. Nggih. Sesuai dengan keadaan. Dan nyapu sama harap-harap. Nah, menurut saya iku jenengan kulino ngopi kan. Nggih. Sing digoleki kene bukan ketenangan ayeme ati niki dudu. Wong ati kadang ki ya kanggonan sing kaya ngono. Kanggonan apa? Kanggonan iki mang bisik-bisikan. Nggih. Sering dibisiki jenengan kali atine jenengan. Dibisiki napa? Matur napa atine biasane? Sepen apa mboten? Lha jenengan matur mboten napa? Malah itu nggale kata. Lah niki ahli bisik-bisik ten atine. Niki ahli sedaya niki. Nggih. Sehingga ki ambek nuruti atine ngene turuti. Nggih. Lah seneng jenengan napa niku? Ya bisane. Karepe ngoten nggih niku Gus. Napa? Karepe nggih ayem tentrem nyambut gawe lancar Nggih. niku. Karepe ngoten.
Lah jenengan gadah karep sing kaya ngono iki pun beban. Nggih. Pun beban. Nggih. Sehingga sampean kan ngoyo. Nggih. Tapi nyambut kayak penggang gini ya lho Nggih. gak lancar-lancar. Nggih. Kan iki mang. Sing salah ya awake dhewe. Nggih. Sehingga kan dibukteni ana kasus nyatane. Piye? Nggih. Dadi aja ning krasa tok, aja ning angen-angen tok nek. Adi ki ajene pun diparingi lancar sing kaya ngono tapi adi yo enggak paham lancar sing piye. Nggih. Ya padha dene kan adi ki ngatur Gustine to. Nggih. Lah dikek lancar kurang. Lanjut. Lah dikek sehat kurang sehat. Iya ta? Pun diparingi jenengan. Adi ki ajene wis dikek sugih cuma kurang sugih. Nggih. Kana. Lha nyatane kok diarani sugih mang piye? Contoh kan. Loro titik goreng dokter larang, Pak. Nggih. Nggih ta? Nggih. Entek-entekan nggo ning dokter iku. Nggih. Berarti kan ya sugih awake dhewe. Nggih. Nggih ta? Nggih. Lah iku lha difahami nang kono. Aja rumah sampe aku gak duwe piye. Adik ki mang matuk dhewe gonen dokter sakmene regane. Nggih. Nggih ta? Nggih. Lah sugih awake dhewe. Lah iku sing alami. Nah wis kaya ngono nek adik mang ngesu kaya ngono, gak usah ngarep-ngarep nek garek nglakoni kaya adik mang aktivitas apa kerjaan apa ya iku dilakoni. Dadi gak usah mikir ben lancar ben gak usah. Pun dilampahi mawon kerjaane. Nggih. Dadi kan kok wis gak dadi beban pikirane. Terus napa? Niku Gus kan berpun nggih cobaane yang urip niku wonten nggih reno-reno gimana. Lah natos ngoten niku nggih carane kebutuhan nggih termasuk nggih ijane nggih pun cekap tapi kan ngarani kan membantu damel napa blonjo sehari-hari ngoten tiyang griya niku kan ngoten. Nggih. Kula izini pasan ngoten ngoten. Lah kok niku sing gadah napa kan bubut ayam ngoten niku lho. Nggih. Ah ngoten niku terus akhire napa istilah di guna-guna ngoten niku Sing diguna-guna ning sinten? nggih istri kula. Diguna kersane napa? Ya kesane nganu istilahnya purun ngladeni mriku. Maksudnya ngladeni napa? Ngladeni gamane purun Kerjaan. mboten berbuat sing mboten genah ngoten niku. Nah niku kan sing pun kan nggih. Ono kan kula nggih mboten percatos. Nggih. Anu ngoten niku basane istri demungi anu jene wong aja ngandel ngoten. Nggih. Bane ngoten nggih. Akhire basa tahu-tahu lho awak gak enak rasane malian kula ngoten. Jenengan. Nggih. Oh jenengan krasa mboten sekejo. Nggih. Nggih. Terus ke wah lah kayak ngene wis yo kok kula niki napa cincin ngalit niku yo mau entah ngoten niku. Nggih. Basane ngoten. Anu rumah sale niku nggih. Aku difotoki mbahku ngae kan ngoten yo kula ngalit niku. Oh iya kene. Nggih, terus niku mau ular ngoten niku. Oleh panas ngoten niku. Nggih. Lah ngoten niku Gus kula mboten anu. Pen sehari-hari niku mboten asal napa kemasukan sama sekali niku kula niku. Nggih. Telepon terus akhirnya kula medal niku pun mboten karo-karo tambaran. Wes mriku wis terus po atase apa dukun mau ngoten niku. Terus kula niku ya Allah nek cobane kok ngene kula ati. Jenengan medal saking pundi? Pripun? Sing medal jenengan apa garwane? Sing setri. Sing setri kula bahake kula kan Oh jenengan kene medal sing Nggih. garwane. Nggih. Yang kerjaan ini. Nggih. Niku tambah mboten karo-karuan pun po atene karo mriku po atene dukun mawon ngoten niku. Lah matusnya dukun kersane napa dukun? Nggih.
ngapunten mriku wae karepe ngoten paling nggih ngejar keluarga kula. Oh, sing niku Nggih, juragane. nggih juragane. Sing ngundang niku. Nggih. Ngoten. Nggih. Nggih. Lah sing akhir-akhir niki ngaten kula niku. Kula niku ke rumah kula nggih mboten salah. Nggih. Ya tanggi kula ngoten. Nek kula niku mantun nggih nyambut gawe cara kan kula namung mboten kiat Gus cara angkat-angkat berat kan mboten kiat. Nggih. Terus kula niku namung makelaran ngoten niku lho kula Nggih. niku. Lah niki ngoten, ngoten terus kok petung-petung bareng kok angel iki piye iki. Ngoten terus ana sing Semarang. Ya ngarep pamu di buake apa kuwi ngoten. Terus ayo niku. Kok kon ngilangi sapa kono ngoten. Nggih. Sapa iki kono ngoten. Nggih. Terus kula niku nggih usaha koyo senapa perusahaan ical ngoten lho kulane cara kan mboten sing rusuhi ngoten lho. Lah katon jenengan nyuwun sewu kan. Nggih. Angsal ijazah sing ngoten niku napa damel niki? Kula tanglet. Loh, jenengan matur, mboten napa-napa. Mboten jane. Loh, seto. Nggih, nggih. Jenengan terus terang, Nggih. gak usah tutupi. Nggih. Kok mboten sakjane berarti kan kalimat tanda tanya kan sakjane lho. Kan nek sakjane iki opo kan ngeten. Kula tanglet jenengan. Sehingga kan secara nggak langsung jenengan iki taruh. Jenengan kalah. Nggih, nggih, nggih. Sing ndadekne kaya mungkin dodone sesek kan iku. Nggih. Kena antem jenengan. Nggih, nggih. Ya karena jenengan lawan ya. Tapi sama niki karo musuh iki sindi. Nggih. Tapi kok ya dilawan, kadang-kadang. Ya kalah nih. Nggih. Musuhe nggo pintengan. Boleh opo nek dasku. Kalau tanggal berarti kan ada wiritan-wiritan damel niki. Kan ngoten. Nggih lho Mas kula nggih kula niku cara wiritan nggih. Karep kula nggih niku mboten kok nolak niku mboten Gus asli. Nolak napa? Nolak carane gamane di antem tiang ngoten niku. Ya pun sukani wiritan niku. Gini niku. Nggih. Kan malah ngoten. Sedangkan Sedangkan kaya ragane jenengan dereng mampu. nggih, nggih, nggih. Nggih kaun jenengan. Nggih. Lah mulo sangga iku adiki balik ning surat ikhlas meneh kan. Nggih. Qul huwallahu ahad Allahus somad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sama nanya apa kumatung ning makhluk kula tanglet. Ingin apa? Jadi kumatung ning Gusti ini. Aja kumatung ning makhluk. Nah, adik kumatung ning makhluk iki mengenek batesi. Nggih, nggih. Tapi adik mang kumatung ning Gustine sing kaya ngono tanpa batas. Kan. Nggih. Dewe nyatane adik kumatung ning makhluk ambek alat iki gak kena, ambek alat iki gak kena gitu. Nggih. Ambek alat iki gak kena lho. Dan iki adik kudu sadar. Nggih, nggih. Bali ning salat ikhlas wae. Nggih. Tumantung ning Gusti Allah. Sekabiane permasalahane awake iki sing model piye sing munggo adik iki mang gak penak ning atine utawa ning pikirane aso mati bali ning Gusti Allah. Nggih. Lah nek kono kan ade balik ning Gusti Allah tegese mang piye? Nek kono pun mboten wonten rasa malih. Sing kok sekabehane ning rasa ning manah utawa wonten pikiran niki ilang. Ngoten. Nggih. Itu adik mang balik ning makhluk nyun sewu. Adik mang gumantung ning makhluk. Mbah kula kok ngaten, oh ya le kilo wiritane gawirin le kan ngoten. Nggih. Beban malih. Nggih. Nggih. Karena iki mang gak berhasil morone. Mbah kula pati ngeten, oh ya le iki lakonono
beban malih. Lha padahal awake iki mang gumantung ning Gusti Allah iki tanpa syarat. Ajane iki mang piye to? Apa kok nglakoni ngeten-ngeten? Mboten. Mboten. Nggih. Delen kabeh. Lha sing kono wis genek karep-karep iki wis genek. Karep ngene, pengen ngene, pengen dadi ngene, hilang semua. Niku gumantung ning Gusti Allah. Balik meneh, lha nyapa kok iso dadi kaya ngono? Gusti Allah niki sanes makhluk. Nggih. Lho, kan ngoten. Nggih. Lah kon iki emang ya duduk rasa, bukan. Duduk rasa ayem awake dhewe apa tenang awake dhewe atau seneng awake dhewe, bukan. Itu nek kono. Lah ngerti anak kono Gusti Allah ya ora manggot gak ngenggot. Nggih. Kan nek kono. Nggih. Tapi nek makhluk iki manggon. Manggon. Iki mang rasa atau apa iki manggon. Lotang paking napa jenengan kok kemantung ning makhluk mboten Gusti Allah. Iki napa? Nek kok guyu jenengan. Lah dereng ngertos. Dereng ngertos jenengan. Kok saged dereng ngertos? Lah nggih lah. Wong jenengan gumule yayai mboten ngertos pripun ta? Lah mboten disanjangi. Mboten namung yo sukane aurat ngoten ndadal pripun wali. Kan tambah beban. Nggih, nggih. Lah temen iku lho. Sing kena nek mang donga wis gak mampu usahake mampu. Nggih. Balik nending Gusti Allah. Tanpa donga, tanpa ngucap, tanpa rasa. Nggih. Lho. Karena apa-apa diseleni sekedane. Kabehane diseleni. Tingko gak nimbulni rasa meneh mboten. Ngelarepne kabeh. Lah niku. Iki gumantung ning Gusti Allah ngaten. Sehingga gak cuma ning ucapan tok. Gini iki pun kula pasrahne kalih Gusti Allah. Lah sing jeneng pasrahne iki napa? Masalah Gusti Allah masrahne jenengan. Ki lho ora muten. Lah kok sampe pasrahne meneh. Pripun niku? Lah nek kono gak kena digambarne. Nggih. Adik ki mang yo gak iso mbayarne piye to gak iso. Ngrasake yo gak iso. Dadi aja ayem mesti digoleki ben moyo aja. Bali sing duwe ayem sapa ya Gustine dhewe. Dudu awake dhewe. Adik ki mang kanggonan tok. Tapi gak punya hak untuk memiliki. Lah niku lho. Nggih. Kok jenengan ngaku-ngaku gadah niku. Iso ndadekne awake lara kabeh. Jenengan kok senyum-senyum niki pripun? Napa nggih ngoten jenengan? Nggih. Nggih. Oh, ngoten. Nggih ngoten Pak Jen iki bae. Nggih. Oh. Jadi senyum. Kan tanpa syaratan niku. Nggih. Lah nggih. Ajane yo ora angel. Cuma awake dhewe iki lho gak percaya mbek Gusti iki lho ora percaya. Gak percaya. Iki emang percaya ambek apa? Ambek ucapane. Baru percaya. Ambek amalan baru percaya. Kenapa dikumatung ning kaya ngono? Kumatung ning Gustimu, sedek mau duduk rasa ayammu yo duduk rasa seneng. Gitu. Nggih. Iku ngapusi iku. Cuma sedilur tok. Kan ngaten. Nggih. Nah, tahun iki kan apa adik mang manarafa nafsu dikenali si awake dhewe. Nggih. Pola awake iki dikenali sik. Nah wis kenal kabeh nek kono iki mang siji-sijine apa menginjak ana ing robahu niki mang. Nggih. Lah mangke mlaku ning ku wis gak kaboten meneh. Nek ngoten cara sing kaya jenengan damel kaboten niku tasian. Nggih. Sambat ae. Gitu. Nggih. Nah mungkin kan mungkin netizen insyaallah kan mungkin sewanten dalam jenengan pripun keadaan kaya niki. Nggih. Keadaan niku pripun. Supaya kan ya wong kabeh sing kaya jenengan atau karawane atau yo karep panggonane kan
hal sing negatif iki maneh kono yo ben bali ning alami ngoten lho. Nggih, nggih. Pripun saniki awake jenengan? Mane nopo Pripun? pun nopo jenenge internet sekeco. Pun sekeca. Nggih. Gak nyedoti ya. Nyawa pengen ngantem jenengan. Nggih. Nah sehingga kan patangkat jenengan napa kata asma mboten. Kecuali kan punya asma, ya memang seperti itu. Memang ya kudu fisik kan ngaten. Nggih. Memang alami seperti itu. Nggih. Ya ciri-cirinya orang bertarung kan kebanyakan ini paru-paru itu yang diserang. Betul. Ya. Sehingga kan ini nggak bisa nafas. Nggih. Ada tekanan di dada ini, Nggih. tertekan. Yang ditekan yang dalam masalahnya, ya kan? Nggih. Sehingga nafas ini sulit. Contohnya jenengan nek nate lindin, Nggih. kan ngaten niku. Nggih. Wis gak sobah. Nggih. Nggih ngoten niku. Cara diserang. Nggih. Dadi jerone awake dhewe sing serang duduk ragane. Jerone awake dhewe. Sehingga ya panggah ngefek nang ragane awake dhewe. Nah niku. Nggih, dalu niku mboten nopo jenenge rasane nggih. Ora kabeh nang awak niku. Lah nggih. Sehingga kan tem niku wau napa niki? Ragane jenengan damel gelanggang arena untuk tarung Nggih. tanpa disadari jenengan. Tanpa disadari. Ono ya panggah diwirit nih. Ben tenang ya, ben tenang ya. Nggih, dari ngertos niku lho. Wonge kena panggah diwirit iki kan. Lah kalau ningali niku ngeten judule saking yo jane ngatene rutene mriki. Nggih. Apa sih? Ngawur sih bagi ngono. Nah sekali niki nyekali sedotan. Mata. Oh. Ora. Jadi niati saiki ora. Oh, ngaten nggih. Ari kok langsung ayo malah kowe ngoten niku. Nggih. Nah, pas tenggene Kang Ali ya aku moro gak gelem aku kowe ngajak ra gelem bareng iki. Oh, ngaten. Malang. Wis rumah kon bulan. Padahal ya dereke kan. Kita sih ada hubungan derek. Lah gitu aja dari dereke izin di. Saya izin ya kawan. Akan mengke kersane netra sedaya mungkin. Nggih. Ya kata mungkin karwane. Nggih. Kapan-kapan ngopi terjenengan kan. Nggih. Agak saya tahu mereka kan bosan saya repot-repot. Penting aja toyo nih mawon. Ya ngaten dah. Nggih. Gak usah aneh-aneh. Nggih. Enek nggone enek banyune. Nggih. Pripun pikirane jenengan? Nggih. Pun boten adrenono. Nah, teman kan wong kabeh iki dikembalikan ke tauhid seperti itu, Pak. Nggih. Wong kadang kan ada orang ngerti sing tauhid sing piye kan ngaten. Nggih. Wadik ki mang gumantung ning Gusti Allah sakjane sing piye kan. Nggih. Nah, sing dereng dipahami kan temen iki wae. Wong kadang kan terus wis tak gumantung Gusti Allah. Lho iki bukan ucapan. Gumantung ning Gusti Allah bukan ucapan, bukan. Nggih. Temen iki wae nggih sanes pikirane utawa atine ben ngene niku mboten. Nggih. Sing kenapa disarane sekabehane. Lah iki. Masalahnya sekabehane temen iki wau. Sing kenapa rasa wis enek. Lha Nggih. kaya gambaran-gambaran apa jeneng awake wis enek. Lah niku. Iki jenenge asomati temen iki wau. Kepingin awake iki macam-macam enek. Nah wis enek kaya ngono, engko wis enek timbul iki mangsudun kalih Gusti Allah.
Lah suudon kali Gusti Allah sakjane iki sing pripun? Awet ngomong gak penak pun suudon kali Gusti Allah. Ya kok saged ngoten. Lah niki pun diparing kali Gusti Allah. Awet iki pun diparingi lah kok iki mang suudon. Gusti niki mboten cocok kali kula lho kan ngoten ibarate. Nggih. Niki mboten penak, niki mboten pas Gusti lho. Nggih. Kula jane siane ngingeten anu. Nggih pripun? Aku jane kepengen sing iso gamane sing iso nuntun nanggone dalan sing nuju nang pangeran. Nggih. Lan niku cara mlakune pripun-pripun kan kula dereng semerap ngoten lho. Nggih. Kampile kan ngoten. Nggih. Lan niku terus kula niku nggih patos-patos ngoten niku. Maksud patos-patos yang sing saged nuntun kula ngoten lho. Nggih. Karena ngoten. Nggih. sampeyan wah maras. Jenengan nunjuk riyin. Nggih. Lah yo gone saniki ngambil pun sekawan. Lah aku lara iki sepron sepene gamane. Nggih. Lah niku. Iku maksudnya aku jeneng nyandang lorong ini terus kan kalau kok kan ngoten. Nggih. Kula lho niku. Hmm. Cara iso nonton aku sing dalan sing kenceng iki ngendi kan kula ngoten. Nggih. Ngenangan kula kan ngoten. Lah ten niku jenengan nunjuk riyin. Ten angen-angen jenengan pun ngoten. Nggih. Nah terus matusi mboten. Lagi patosi niku. Nggih pundi sing gamane sing matuk ngoten lho sing temu sing matuk mlakune ngoten lho. Lah pun kepanggih. Lah iki panggih jenengan iki. Nggih pun ngoten. Lah pripun to? Lah kula kan sing kula batasi kan ngoten. Saderenge kepanggih kula niku lho. Lah nggih sadèrènge kepanggih jenengan. Nggih. Lah jenengan kan pun matur, sampean masalah amalan ngeten iki kan napa meniki dadosaken beban. Nggih. Nah jenengan matur ngoten ta Nggih. mawon. Lah nggih. Lah niku, lah terus niki sampe apa amrih luruse pripun. Nah kan ngoten lho. Nggih. Nah karepane ngoten niku. Cocok karepe. Ya karena kan wis aras-aras wiritan. Wis kesel ari wiritan iki. Niki tasik surat biaya amalan iki tasik pun aktif. Nek kula mboten. Amale gak ada reaksine gak cocok. Oh nang Mbah Dukun digawani uyah-uyah tak sawurne kok gak ada reaksine gak cocok neh iki. Jadi terus penata sangsara ijazah keng pundi mboten kena ditok. Kenapa jenenge gak penak ditinggal. Lah kula badhe tanggot malih. Nggih. Umpami nggih cara mau selawat niku pripun? Umpami lho. Lah tem niku kan kantun cara wong kan iki kudu enek gurune. Nggih, lah nggih. Nggih. Lah guru iki mang sing iso jelasne selawat iki mang piye ta maksude selawat. Nggih. Kan Nggih. supaya adik mang ben gak kesasar men. Nggih. Karep kula ngoten niku. Nggih. Nggih. Nah, untuk sementara ini dihentikan dulu. Ngoten nggih. Dihentikan aktivitas wiritan nopo mawon. Nggih. Dihentikan karena apa? Kan iki akibatnya kalau jenengan kaya mlaku iki emang semakin jauh, gak semakin dekat. Nggih. Kalau dibareng kalih nafsune jenengan. Nggih. Nggih. Dan insyaallah mangke kata temlike waman arafana saya mengenali diri sendiri temlike wa pun paham temlike wau. Nggih. Lah maca selawat tapi mangke
wis kene rasa-rasa sithik mboten wonten. Nggih. Memang niku wau wujud awake iki mang matur suwun Kanjeng Nabi. Nggih. Ya kan ngoten. Nggih. Sehingga diwujudi ana ing selawat. Nggih. Lah kula tanggal selawat niki manane iki napa? Lah mboten semerep lah. Nggih. Wonten semerep. Mboten semerep. Nggih. Wah jan jenengan iki. Kula tanglet jenengan nggih. Nggih. Jenengan iki dahar kalih sekul pecel. Kan semerep to. Nggih. Sehingga bisa menikmati nggih ta? Nggih. Nggih Pak Afif. Nah, sekul pecel nggih kan pun jelas. Nggih. Sekule terus lawe niki niki. Lah kados selawat niku gambele kan namung keadaan kan apa ucapan. Nggih. Nah, niku cara wong maca selawat. Nah, niku kan cara Pak Yai sing guru-guru ini kan wong ben barokah sekabehane kan. Anu sing sancang ngoten. Nggih. Nah, ngoten niku lho. Dadine kan nggih mangga. Oh iya, ya wis dilakoni mbok sapira kan ngoten. Lah sing dadekne enek nafsune kan ngoten. Nggih. Lah krana kan alam dunya saisine kan pun barokah Gusti Allah. Nggih. Nyapa kok njaluk barokah meneh. Nggih. Sehingga temen iki wau kan selawat ing sakjane iki rahmat sing temen iki wau pun diparingi Kanjeng Nabi. Nggih. Lah Kanjeng Nabi pun nyampaine teng ngene kula jenengan. Nggih. Contohnya adik iki melakoni salat ki lho rahmate sing diparingi. Ini ku wujude. Nggih. Lah ka adik iki mang salah alamat sing kaya ngono. Nggih. Penjaluk barokah. Barokah apa? Sehingga adik iki mang kaya dene Kanjeng Nabi iki mang apa? Ibarat iki mang kabel. Nggih. Ya kan ngoten. Nggih. Ana ing rahmate Gusti Allah. Kabel iki mang enek tegangane disaring nang awake dhewe. Ini ku Nggih. ya kadek njaluk barokah Pak. Pun di barokah niki. Nggih. Nggih pun barokah kan ngoten sing sanjang malih. Napa? Lah kan niku kan mulai maca selawat. Nah, kan niku nggih. Engko Kepanggih. ben anu apa jenenge cedhek Kanjeng Nabi, ben itu sawate Kanjeng Nabi. Nggih. Kan ngoten sing ngoten Syafaat niki napa? ditulung. Lah nggih jenengan pun ditulung napa dereng? Nggih. Sampun. Nggih. Sampun. Lah nggih. Adik iki mang kenal Gustine nggih krana jeneng Nabi. Nggih. Lah niki wujud syafaate. Nggih. Sehingga adik piye carane iki mang bekti nang Gusti Allah. Sing dibuktine ana ing tata carane lahire salate. Tata carane iki mang ana ing zikirane. Subhanallah, alhamdulillah. Allahu akbar. Allah. Iki lho. Bukti punan. Nggih. Lah terus Nggih. Menawi lho nggih. menawi. Lah niku ana. Kalimat menawi. Nggih, menawi nggih. Nggih. Lah kados Pak Yai ngoten niku sanjang kan ngoten. Nggih. Ben apa? Ben cedhek ben sok ndang apa? Niku ndang sapate niku. Ngoten. Nggih. Ya padahal kan ada iki wis dikai Nggih. syafaat. Pun diparingi. Yo enggak lepas sangka syafaat jeneng Nabi mboten lepas. Lah kurang piye meneh. Engko selawat ning jeneng Nabi minangka syukur awake dhewe. Nggih. Lho, kan ngoten. Nggih. Engko sekene rasa-rasa nas ben ayem yo ora ben tenang enggak. Kok syafaat. Nggih. Panjenengan iki ben idek. Wong loro lho pethuk. Wong loro iki lho. Nggih. Pethuk wisan, pethuk gere. Itu pethuk jubahe. Nggih. Ini aneh tuh. Nggih. Sapa sing pethuki. Malah luwih ngerine wong loro iki. Nggih. Jenengan pengen cedek gitu. Nggih. Iki pethuk langsung iki. Udah langsung nggih. Ada geger. Nggih.
Ya kan saking bantre adike nangone mahabbah ning Kanjeng Nabi. Nggih. Sehingga kan cipta rasa karsane awake dhewe aktif. Nggih. Lah cipta rasa karsane iki lho sing nyiptakne iki mah. Wujud sing kaya ngono. Nggih. Lho padahal iki mang wis sesandingan karo Kanjeng Nabi. Apa? Iki mang syafaate. Lho iki lho. Nggih. Persandingan awake dhewe ya wis pun nglakoni ati wis nampa sapa sing kaya ngono. Iki mang wujude iki mang dikenali ana ing tauhid maring Gusti Allah. Awak iki mang diweruhne ana ing salate. Ana ing istighfar lho. Niki pura niku. Nggih. Lho cara istighfar kaya ngene. Jadi kan awak dhewe pun disafaati. Nggih. Lah nggih. Kok njaluk syafaat maneh? Berarti adik mang orang yang munafik. Nggih, nggih. Ya ta? Nggih. Wis diparingi rumangsa gorong Diparingi. padahal pun diparingi. Nggih. Berarti kados napa? Pengajian ngoten niku mboten kan Bos. Berarti Alami benten. oh ngoten nggih. Sami. Oh ngoten nggih. Oke. Alami benten. Nggih, nggih. Dadi adi ya kudu tegese yo enggak nyalahne sing dilakoni tiang-tiang ngoten nggih mboten. Nggih, nggih. Nah diki nyalahne berarti ya awake sing salah. Salah, nggih. Kan malah ngono. Nggih, nggih. Aja kaya ngono. Nggih. Ya karena apa sajane kan kaya dai utawa kayak iki cuma mengenalkan. Gitu. Nggih. Ngenali. Nek wis kenal iki mang mara dalem ana. Gurung mara wis mok lakoni. Apa sing mok lakoni? Nggih, nggih. Napa sing dilakoni? Karo. Nggih, Tadi marep. Nggih kados kula ngoten niku wau to, Pak. Nggih. Gak ngerti. Kang mboten ngerti. Lah kula nggih pikir-pikir. Lah iya. Lah terus ngene iki mlaku niki piye kan ngoten Marian. Kula niku ngoten niku. Jane kepengin sing mlaku gamane sing mlaku sing lurus gamane kan ngoten to. Niku karepe ngoten. Berarti ngamal ning ilmu sing gak duwe guru. Kaya gurune nek di YouTube. Gurune gitu. YouTube naik demit ya gurune. Gini ku tegese kan ati ikut turuh bener-bener ana ing tauhid itu niku. Nggih, nggih. Sehingga adiki mantike wong kudu roh. Apa to iki sing dikene? Aja murah ngerti gawe tok. Nggih, nggih. Nek digawe tok nggih ngoten niku. Salah kedaden. Nggih. Wong balik meneh dikenalin ning istighfari, dikenalin ning selawatane, dikenalin ning latifah sing kaya ngono. Dungane ajane cara jenengan iki ampuh lho. Ampuh donga-donga iki mah. Cuma dereng paham. Nggih. Teleponen, Pak. Saking ngampuhe kan. Awake gak kuat. Ya wae gak kuat. Kau dikembalikan ke tauhid seperti itu. Nggih, nggih. Sehingga tauhid iki napa? Nyawijine awake maring Gusti Allah. Ateges iki mang piye diserene sekabehane ning atine selene, akal diserene, nafsu diserene, iku diserene. Sehingga awak iki mang ilang kabeh, sehingga raga iki mang ilang. Jenenge fana. Kan ngoten. Nggih, nggih. Wong fana iki wis gak rasa meneh. Darane penak ya ora, darane ora penak ya ora. Nggih. Iku fana. Nggih. Sing apa sing ana iki la ilaha illallah ngene. Nggih. Ya pripun? Kok jenengan ganggu to? Nggih lah. Lah leres ya niku. Pacene kula kenangan leres ya niku pacene. Nggih. Nggih. Jangan. Lah pripun malih pacene leres ya. Mosok mboten niku mboten to, Pak. Jenengan bantah mboten menapa. Jenengan bantah.
menawi jenengan gada pemahaman lintu Pintu ngoten nggih. nggih jenengan bantah Insyaallah mboten. Lek kula nggih pemahaman lintu. Soalnya kan nggih niku to, kula niku nggih niku nglakoni tapi nggih niku maksud kula sing bener mlakune pripun kan niku namung niku kan asal kan kula ngoten niku. ya memang mau nek gak jelas gurune dadi gurune malah dadi guru ya guru sapa guru setan. nek tem mriki ngeten Pak Nggih. jenengan paling sama sinten Zainul Muslimin. kok sami nggih kali niki lho maksudnya Oh nggih. Nggih. Lah niki teng sekolah nggih lek longgo baca jajan kula mboten purun niki. oh ngeten Nggih, teng sekolah niku. namanya Lah setelah niku pun masuk jagal pun tamat. Lah niku mboten terus anu. Kamu mboten panggil pun niki pun sima. Kula kan dereng. nggih Ha niku. Mas nonton nggih petuk-petuk niki sambat lek nyambut damel ewet ngoten. nggih Kula nggih padha mawon jeneng nyambut gawe kangelan kalau kula ngoten. nggih nggih Terus ngeten enten nyambut gawe apa terus kula ngeten. Bek menawa ya lek temu dalane kan kula. Terus nggih saiki sing mbok alami nyambut gawe apa ae kalian kula ngaten. nggih Lah terus kula ngaten. Sing guru nganu pitik potong jajal ngingu pitik potong. Lah niku kula kan ngingu pitik potong. Niki basa ngingu pompane melampah. Lah terus kepengin bakulan ayam niku nggih ngantos napa jenenge Jaya niku. Ono Jaya terus amblek-blek niku. Niku matur ngoten petuk kula malih niki, ngoten lho. Kula nggih pun sakit. Ngoten lho ceritane kan ngoten. Jadi kembali ke awal. Ah, nggih, kembali ke awal malih. Ke awal malih. Nggih. Pun can tentekan iki pun. Habib. Nah, kula niki panggah, nggih, lara ya nyambut gawe. Sampai kula ngeten lho, Pak. Tapi nggih. Nggih. Sampai niku mboten kuat tembuti pundi. Lah kula nggih namung nggih maklaran ngoten niku nggih namung duduh-dudahaken ngoten niku lho kula niku terus ngeten. Anu Pak, nggih tiyang niku sing gadah napa gandung pantun niku tenggen kula. Anu sampean gak ana bakul anu jagung wis tuwek, paring nggih tuwek. Yo nggih tak beli sik. Nggih kula bel bakule niku. Nggih ya karena alhamdulillah nggih mara Pak niku terus akhire nggih pitung mriku piyambak. Kula nggih sawet mriku lho. Sing gadah mriku namung kula sajange ngoten. Nggih, nggih. Ngoten niku terakhir nggih dados kula nggih disukani iki Pak Nu nggih jali pulsa ngoten. Nggih, leres. Niku dan kula nggih ya matur nuwun Pak kula ngoten. Ya ngoten niku Pak Fi kula niku. Nggih. Kula cara nyambut gawe berat kan mboten kiat ngoten lho. Nggih. Ngoten ten saben mawon kula namung nglaken toya niku kula kerjaaken saben niku. Nggih. Tapi nggih niku oleh awake rada penak niku nggih. Paling mah Sombong. Nggih mboten nggih namung di ngan apa kerjane kiambak ngoten niku dipacul kiambak ngoten niku. Awake ben. Nggih awake penak ngoten niku. Nggih kalih patus-patus ngoten niku madani dagangan tiyang ngoten niku ngono. Lah kan sekabehane nggih sumbere ten awake dhewe. Nggih. Nggih. Nek adike mang sehat, Nggih. rezekine yo lancar. Nggih nggih nggih. Kan ngoten. Nggih. Nek adike mang lara, Nggih. rezekine yo seret. Lah nggih. Sehingga nek kene iki apa dibangun pondasi sih, pondasi ning awake dhewe Nggih nggih. supaya mlakune ben kuat, Nggih. ben gak goyang nek. Nggih nggih. Pun kena badai kena angin kaya ngono gak goyang. Nggih nggih. Nek ten Al-Hidayah niki napa niku bab tauhid, Pak. Nggih nggih. Tauhid. Nggih. Sing temiko wis tanpa syarat tapi. Nggih. Mang adike mang yo wis langsung ning Gusti. Nggih nggih. Wong adike mang kan ngeten.
wah kok tak usul ning Gustine. Lah Gusti sing ndi sing mau usuli. Nggih. Aja nganti iki mang Gusti Allah dikai jarak ning awake dhewe. Nggih. Jeneng ki lho sing kei jarak. Nggih. Jarak niki napa? Tak ngeten. Batas. Lah nek kono iki mang aja mbayangne Gusti Allah iki ning dhuwur ya aja. Nggih. Gusti Allah ning ngisor ya aja. Nggih. Kok Gusti Allah ide sangka kene ya aja Nggih. ngono juga. Ora lebih dekat lagi. Nah wis luwih hidek neh nek kono iki mang wis genek jarak. Nggih. Wis genek jarak Mas. Nggih. Nganti iki mang wis genek unine meneh. Nggih. Nek unine kenapa jenengan? Awake iki napa? Kok tanglet. Awake jenengan ki napa? Ya kula tanglet kok gak jawab. Dereng ngertos kok awake. Awake jenengan ki napa? Kula tanglet. Jenengan jawab. Awake kenging napa ngoten? Nggih. Kenging Krasa napa jenengan awake? lagi krasa sing sakit niku wau. Mboten. Kula tanglet krasa napa jenengan? Saniki Nggih, niku wae lho. Krasa mboten jenengan? dereng pati kraos. Mboten krasa napa-napa. Nggih. Nah, ngono lho. Nggih. Masalahe dadi rasa. Malah ki nginangne rasa. Oh, ngoten nggih. Nggih. Aja digoleki. Hmm. Kenapa jenengan goleki? Kenapa? Jadi nek kene ning tauhid iki wis tanpa jarak, tanpa pembatas-pembatas enggak ada. Nggih, nggih. Berarti nek kono piye saben dina adil usul ning Gusti Allah. Nggih. Kok saged ngoten. Jenengan sing ngobani sinten, Pak? Pak Zain. Nggih. Sing ngobani. Nggih Gusti Allah. Lah, kan ngoten. Nggih, nggih. Pun usul ta? Nggih. Lah nggih. Kok pengen usul malih? Usul kala sinten malih jenengan? Berarti kalau usul malih berarti iya nek Gusti Allah enek ngoten ta. Lah ngene ku wae. Dadi nek gimana aku tak usul berarti bukan ning Gusti Allah, bukan ning makhluk. Nggih, nggih. Sehingga punggo wujude ayame dhewe, wujude seneng awake dhewe. Wujude napa penak awake dhewe. Iki malah adoh. Lah kados jenengan mriki lho krasa napa mboten? Nek saya ngobani Gustine, krasa mboten? Mboten. Lah ngene iku wae. Gak krasa. Awake iki mang dobane ngene ora krasa saya ngobani Gustine. Nggih, nggih. Gak usah digoleki, Pak. Ya, Nggih. nanti goleki engko gak temu. Nggih. Jadi pun dimarengne mawon. Nggih. Dimarengne aja diutak-atik. Jangan ngotak-atik. Pikirane. Nggih. Paham jenengan tegese ngotak-atik paham? Nggih. Napa niku? Yang ngotak-ngotik ngeten. Gusti Allah. Kayak niku antarane mosok Gusti Allah adoh Gusti Allah cedhak jare cedhak sangka napa? Nggih, ngerti. Nggih urat niku. Niku. Terus Nah, berarti lek Gusti Allah ikan ya cara gamane kan napa jenenge ora kena diraba, nggih, ora kena dirasakne. nggih. Niku. Nah, berarti kan lek kena dirasakne berarti kan ya apa jenenge duduk pangeran. Oh, ngoten. Nggih. Nggih, terus Nggih, namung ngoten wae. sajane nggih mboten ngonten. Nggih. Pripun? Sehingga kali kula matur lho, iki jodoh atik kalih akal. Oh, ngoten nggih. Nggih, Nggih. aja ngono. Terus iki mang pangeran ki duduk pangeran lho, aja ngono nek kan. Nggih. Nah nek kene kan aja pembeda Mas. Nggih, nggih, nggih. Ciri bedane. Padahal kok wis gak bedane. Nggih. Ngerti iki kudu ngerti wilayah akal ndi, wilayah hati ndi, wilayah nafsu iki ndi, wilayah ekonomi iki ndi, wilayah rohani niki ndi.
Nah, kudu ngerti wilayah kabeh. Nggih, nggih. Sehingga gak anggar jenengan oke ngene iki. Jenengan ajane ya Gusti Allah gak kena dibayangne. Kok jenengan tasik mbayangne kan ngono. Nggih, nggih. Gusti Allah gak kena dirasane, tapi Oke. sampean kok ijik ngrasakne. Ngrasakne nggih. Nah, pripun niku? Nggih, mboten anu man, nggih kan mboten pas. Lha nggih, Nggih, mboten pas. nggih. Sing kata mriku wau yo ora manggon gak nganggon. Nggih, Gak kena dibayangne, wis gak kena bayangne gak iso bayangne piye. nggih, nggih. Sehingga kene ucapane. Nggih, Yo, ngoten ta. nggih. Berarti iki bukan bangsa ati atau akale enggak, ini ning rohani ini. Nah niku bentene temen niku. Nggih, Ya rohani ya kalame mengke rohani ki mbak menges murah. Sanes akale utawa atine sanes. nggih. Pripun?